Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganikara saketer kene tungalingkung
lir sing bene panca Toking ayam wono Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang dadekke kuciwa Uncate Sang Narpati Karna saka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeking satriya taun utama apa darunane Anuman inggih wale-wale menapa Premban duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kunta Wijaya Danu ingkang parekedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepadu ing Jawata krana namaken pusaka Kunta Wijaya Danu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda lan malih menawi sang adi Wremban ngantos ketaman pusaka Kunta Wijaya Danu saki badhe lebur tanpa kukuban lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Premban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendhak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anuman saka lekas sira kang kaya mangkono iku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman dosa adi Wremban jimatu punden kula dahat bundu-bundeling manah kula mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anuman aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe kaping loro dosa marang dewa sing katelu dosa marang sepadha-padha papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maidu marang katiyasaning guru kaping telu kowe wis ngendhak gunaning liyan agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna kang pungkasan sira wis wani culika ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira iku uga dadi dosa Anuman mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anuman senggana meraina semubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringgane kara sageter kene tuan gong lirwu sing pindhi panca
Aduh nganti perban. Mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliputing budi kula. Temah kula nandhang dedosan. Monggo kula puruhita dhateng Sang Mahawiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan penemban. Yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa. Kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lang jejiban kang kudu sira sangkul. Malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada. Ngeras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih, yen mekaten kula nyuwun pamit penemban. Kyai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai. Inggih. Pangasunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk. Ya wis ndak tampa Kyai. Banjur ana wigati apa sawanana ing ngarsaku Duh Sang Adi Penemban. Wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Duh Penemban. Kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi. Pramila penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampurnaning gesang kula. Sae keparenga anguntapaken jasad kula penemban Yai. Kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bengkas. Pertanda lair batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip. Ayo. Bebarengan kelawan pun Kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung. Lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murbeng dumadi. Kang mengkono Yai ayo bebarengan patrap semedi ngening kecipta. Kekalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulus dakap saluku tunggal nutupi baban Wiwaranawa. Kocap Bekarya saha sidi sigra angracut anggane Begawan Wibisana. Kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temaical Sang Wibisana manjing alamantara.
Lahing ingkang sowan niki Raden Harjuna inggih dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula Penemban keparenging jawata aku prisa marang sliramu inggih ngaturaken sumengkeming pangabekti Penemban ya wis dak tampa dadekke bombonging manah Arjuna sowanmu sumengko pengawak Bajra bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan Kutha Runggu dosang adi Penemban sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku kepareng ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhanging manah kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika Penemban Arjuna yen bab murcane kadangmu Wreda ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae katapa kanthi seneng jerya mung sira ingkang ndak arep-arep matur sembah nuwun duh Sang Penemban ya Arjuna lan persajan wae apa kang tok kresake dene sira kepating luruk ana ing pandurunganku wale-wale menapa Penemban derenging manah labet kumanjelu badhe gayuh tumuruning Wahyu Sri Makutha Rama apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama persajan ki mawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama kepareng paring wedharan Penemban ya Arjuna kaya wis ngancip titiwancine lan saka pandugaku ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama Yai mara maju caket lan pun Kakang pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira Kawrana Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene Yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwus kawa ing pangudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu. Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing mestaka surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka entareng ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundhi ilmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita. Dadi pralampita pinengetan dening para Jawata. Mergaya saka widagda nggone ngembat praja sinudan para kawula dasih. Aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek-ambapa marang Sri Bathara Rama. Menapa darunanipun dene ngantos manten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama Penemban. Sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan pulung perkara kang denarani Hasta Brata. Dene wijangi mengkene kang sepisan ambeke Kisma, kapindho warih katelu ambeke Samirana, kaping 4 Jaladri, kaping 5 Candra, 6 Baskara, 7 Dahana, kaping 8 Kartika. Dene terangi wijange mangkene Arjuna. Sepisan laku hambeke Kisma utawa bumi
tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi ku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu-wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandine bumi malah ngatonake kemurahane kabukti masa sukya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakanu raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendhak gunaning liyan jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking samirana utawa angin lire mungkin tansah naliti Sanggya Sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih jer lakoning samirana iku nusupi Sanggya Sasana. Kaping 4 hambeking jaladri utawa samudra lire jembar miwah sabar ing penggalih kamot-momot ing penggalih kapandu ing kingkin sesadone den manis datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi jer samudra iku nglangut tanpa tepi. Kajogan saraprabatang miwah tirtaning narmada pirang-pirang parandine ora sesak ora luber hambeking candra utawa bulan lire tansah amadangi saindenging bawana dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem jatmika paring padhang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadhang ingkang nandhang pepeteng. Kaping 6 laku hambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang Sanggya Gumlaring jagat segara umeb dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya. Bumi makarnuhake tetukulan ya merga saka sunare Baskara tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiyatan marang kawula dasih para nangkoda Narakisma Narakarya kang padha kesayangan padha antuk sihing ratu minangka pawitan senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngunduh waing karya. Banjur kaping 7 laku hambeking Dawana utawa geni lire ngrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Banjur kaping 8 laku hambeking Kartika ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek ukir lire Teguh Santosa senadyan sirang maruta sindung riwut parandine Bayu Bajra malah pihak nganan nyiring labet kasor Prabowo lan adeking ukir tumrap lelabuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kenawah. Arjuna mangkono mau wijange Hasta Brata munggo ingkang Gupita iku munggo pedharane Wahyu Sri Makutarama muga bisa kanggo garan nggonmu urip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna.
saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami. Lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna. Bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane. Ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni, ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wong pakarti dene salogane kaya wong nandur wiji. Senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora tabari nggone ngupakara sakti bakal tinerake ngomong. Arjuna kula wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna ingkang ana astaku iki apa? Wis padakna iki pusaka apa Arjuna? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta. Kagunganipun Kakang Narpati Ngawangga. Yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung. Tumuli kundurna marang kang kagungan ngestohaken dawuh penemban. Rasaning tias bawane wis bisa medharake pepakem Makutha Rama lan ulangan hasta brata marang Yayi Arjuna. Yen mengkono wis titi wancine bali marang wujud kudu ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake pepakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo Jagatraya Arjuna. Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati. Puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan pepakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uga Prabu wonten mriki anu Yai? Pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adikku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrimo banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan Sukriyadi dene Yayi Arjuna kang wis bisa antuk wedharan pepakem Makutha Rama. Muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang kondur ing Ngawangga.
minggat ora apa ngomong. Wah, lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Randi kanca. Abu tau. Wah, glidang resna kakangku. Jlamprong kowe andha nendi do mulya. Saka pangiraku ya satriya iki sing bisa nyampurnake aku Raden. Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon, cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang mergo aku iki wis wujud badan alus lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gage aku sampurnakno. Ora sudi kok nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trine tak dupak mencelati kamu kowe. Werkudara, oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu. Merga aku bisa nywarga nanging kudu isih ana labuh-labet malih jagat iki. Lantaran melu ngemongi jagatmu Werkudara. Ayo.
bingung. Dok nendi wae lagi jedul. Waduh lunga senengane nglimpekke. Ora ajak-ajak senengane minggat. Ora pamit. Wah. Aku ngono dijak rombongan kok. Abdi Kinasih iki ora tau sing jenenge ditinggal. Apa ditinggal? Yo, ayo. Ora mungkin Petruk kantong bolong ditinggal ora mungkin nggih. Nggih to nggih. Iya Petruk. Karang yo kesayangan ki ya kaya ngene iki. Nesu. Nesu alah gayane. Nesu ra dijak dolan nesu. Nesu. Nggih, pun. Ampun mboten. Sakit. Rene Petro rene. Mah. Anarkis kok. Doneni wae iki. Yai, ya di ngapurane pun Kakang ora ajak-ajak. Merga nek ngajawar Kudara ki mung beborosi. Mung beborosi. Kakean mandeg Alfamart. Niku napa Kuku Prabu? Wis wae Arjuna meneng wae ya. Para Kudara lak ya beborosi to? Nggih. Beborosi sanget nget. Wah, senengane. Do guyon seneng. Seneng nek ninggal kancane seneng. Senengane nglimpekke jlamprong ya Nedi. Inggih, gayuh Wahyu Makutha Rama. Suwan Begawan Kesawa Sidi nanging jebul mboten nginten ingkang dados Begawan Kesawa Sidi. Malah Koko Prabu Ndrawati. Ya Yai. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumuruning wahyu pepakem Makutha Rama. Lan medharake pulangan Hasta Brata marang Dimas Harjuna. Ya ning sesukne iki rak ya ajak-ajak ben ketok kompak. Gaone raja-raja regah. Iya sesuk tak ajak ya, sesuk tak ajak tak bayari ayo kondur menyang praja. Wahyu Pakem Makutha Rama ndi Begawan Kesawa Sidi neng kene. Udara nderek mangayu bagya. Iki jam pira to iki?
setengah papat pun rampung le amu-amuan wis. Kok dilit biasane suwe banget. Mboten iki napa mboten Ndara? Wah, Bagong celarangan. Alah duplikat kowe kok. Duplikat iki ora asli. Ora mungkin aku njunjung asli kuat. Ya Mir ya. Heeh. Bagong kurang ajar. Sorry jajal kok duplikat kerdus iki kuat ora? Bagong kurang ajar tenan cah pekok. Kan biyen, Pak. Terus aku ndek dolanan apik lho. Apa, Gong? Ki lho. Yung. Loro, Gong. Ha kan jajal, Reng. Piye? Dene Reng. Nah, ndani. Ki lho apik lho. Apa ta, Kang? Banteran apa ya? Wes menah. Ben, luah. Ndara. Gus. Ah, to. Ndara Janaka niki pun pikantuk wedharan pepakem Makutha Rama mula ya kanthi purnaning lampahan wahyu Makutha Rama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan saged ndayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing dusun Karangasem mriki mugi tansah sami binerkan Gusti cinaket ing kanugrahan sami mangge rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu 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 Ndara. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.